Original.
atau kegilaan nih. Betul wes wiwit ketara lampahe kewan alas sing nyata-nyata galak sing nyata-nyata gegiris sing nyata gegilani yo yo patih panara yuda patihe prabu karangan elo prabu karangan sewonane bon pinggir dalan monggo merapat sing ana pinggir kalangan sikile aja nganti mlebu. Ayo, sikile aja nganti njero kalangan ayo. Sikile, awas sikile. Aja jelek. Duh, sikile aja nganti ning njero kalangan yo. Awas. Yo, awas. Awas. Mekko nganti bathenge wis metu bahaya. Ayo, Mbak Dipal, awas. Prabu Karangan nyuwun nyemplaipun yo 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 Ha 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 ha.
penarine penggrawet lan pesidene penarine penggrawet lan pesidene sate sate marem Rodeng pagelaran Jawi Widali Krisang Bopo tumuju kanon sajroning pagelaran Jawi tumuju ana ing sajroning sanggar pakucen dene lampai risang bapa kang adep kukus duka kang kumelut kang kadanya mangabar-ambar dene kukus duka kang kumelut kang kadanya mangabar-ambar sumebaro ning plat papat lima macem sumebaro ing plat papat lima pancer kang katya ping samirana sumebaro ning dirgantara sundul angawiyat kebasat bisa ngobrak abrik ana ing sajroning asmara waya kawe kekering para betara betari hapsara hapsari dewi manaka memuji mateng babakan hawa sanga kang sesuwun kanugrahan saka Gusti kang gawe pepesing kodrat
Dene kukus dupa kangkung melun kagandanya mangabar-abar sumebar kanda arum. Bebasan bisa ngundang jim setan prikayangan kantorowo kuntilanak detekan iluk-iluk setan alas langsain poruni. Ojo nganti paring panggodo pangrencana nanging bisa gawe rapak regenging swasana ana ing sajroning pagelaran Jawi. Bebasan yen sira asalmu saka kayu baliya menyang kayu, yen asalmu saka watu baliya menyang watu. Dene yen asalmu saka lemah baliya menyang lemah, yen asalmu saka banyu saka angin baliya menyang banyu lan angin. Lepas sigro prawadya balane sing sajroning pagelaran Jawi mugiya tansah kalis saka pangrupito kalir sedaya ingkang dipun gayuh mugi tansah pinangya rahayu rahayu. Wasono ayo suka karangan Yeah.